awakmu wis tuwek ngono lho, Pak. Awakmu iku wis diteluk Mbah Kung. Kowe mau mangan putu ora? Hah? Kowe tuku putu ning kono ora? Yo tuku ning kono enak, Pak. Oh, enak apa? Ngapusi adae yo. Nyangko lho. Adae gede sini cuwur cilik. Sing diarani panganan putu yo ngono kuwi, disogrok mondol. Mondol das. Lah iya lho, diadahi pring terus disogok. Iya. Nadane Mas. Anu panitia wis enek mangan kowe? Awakmu kok ora ngerti lho. Lah iki mau panitia wiri. Nguyuh ning mburi. Marani awake dhewe ning transit buri ning tenda mburi awake dhewe diparani lho. Panitia geruduk langsung moro. Foto. Oh, foto. Ya kongko, foto ning ko. Lah iya. Pokoke sing penting iki matur nuwun sih. Karena Indonesia sudah merdeka ke-80. Awak dhewe iki kudune ya memberikan apa sing berkesan bagi masyarakat. Puisi kuwi lho iki kok Mas aku.